Singo Wijaya ses. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini. Jika tidak denganmu, maka tidak dengan yang lain. Hah? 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 Hah?
Mbak Dadek ngamini nggih. Sekitar ngamini apa ora? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kejemahane amin. Terusno dongamu. Oke. Sedaya memolos saged entek ketamplek kindang kintir kali kesintir kecemplung kedokan di pengawan kesasar bersambilang musnah ketata-tata tunggak kayu jati Donoroyo tolak sawan Bali. Iki dongamu to kan ndi? Lah iya. Sedaya masyarakat Duut ingkang mirsani reog ten mriki benjing si masuk angin si mencret si sakit saged mari Allahumma. Lah kok Bakal lobat tuh. ngomong yo. Lanjutnya ora? Lanjut nih. Mayar ketemu tombone nggih. Mayar nggih ngono lho. Nah. Ditapelinjet mampet diblodro lengopet kinsep sauli sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora dulit setan ora goyang. Kuwi dongamu donga mencret apa piye jane iki? Aku ki ya 10 menit wis berlalu. Saiki ora adol omong, adol joget. Pokoke satu teko kono. Nah urung teko kono urung wis pokoke. Ayo kendange. Mas Ugi. Binata tamune arep joget Mas Ugi. Ya. Salto mek baduk. Genku ki tak cepet ae. Hah? Tak cepet. Kowe dibiri. Iya, anu semasa iki lho sasuwene sura ki tak tinggal ning omah dadi niki ora nganggo ngono-ngono kuwi. Sumpah, Bang. Sumpah. Kowe kono sing gathok lha kene. Sumpah asli. Sumpah mujuk ya kasihan. Ya Allah. Ganungan pekok. Lancungan padha lancungane dubruk. Lancungan matamu kuwi. Ngomong ora lancungan iso. Ora lancungan lho, diomongi lancunganku tak cepet kok. Tunggak iki ora lancungan. Ya apa? Piye? Apa? Brengosmu ki lho. Jenggot. Jenggot. Ora yo kene iki notaran brengos piye to ki? Iki cara mono ki nek jamur ki jamur barat. Wong esuk ki tak kerok ki tisore tukul neh to. Ya iya ngono kok iso omong jare. Ya apa? Lancungan ora trimo. Ya ora trimo kok masa ya ngene iki ayune kok ngene duwe lancungan kok sampe seksekno to karo masyarakat Duut ki. Lah nggih, ning ngene iki karo
warga duit nggih niki gadhahi kuningan kula wau atom dadine senep. Nggih. Anu nyapa? Sik ngene, Beb. Nggih. Iki kesane warga dusun duit iki ben ora salah sangka. Heeh. Ugi Dalem de MBG bos. Mas Bendot ganteng. Wes sik. Nggih. iki awakmu genahno. Kenane nyapa? Asli orane iki ben ora salah tampa. Lha iki asli. Masa asli? Asli kita tekono to tekono ngomong iki. Tekono para ibu-ibu sing para iki. Geblok ayo ngono. Asli. Nek mu nyawangi kok ndi? Jane iki wae kena asli. Nah, Senenono ugi. asli Mas. Aku nek mung nyawang ora Asli. percaya. Asli, sumpah asli. Nek mung nyawang ora percaya. Lah terus diapane? Jajal. Apane? Lah yo kowe lah. Lah nyah kok jajalan apa sih kok jajal nyah? Kan jajal ugi kok Di sing jajal. di Milio sing di saya Maksudnya ora jajal. Dan to nyah, lho nyah. Sumpah enek iki omong-omongan tenan iki mau. Ugi. Kowe iki lanang lho Gi, mosok gak wani. Wani ning karo Wani jajal. Eh? Ora ngono. Piye? Iya, jajalke joget, kopro terus Joget. Jajal wacana dadi wong wedok kuwi. Nah, Sapa? Kuwi lho ngarepmu kuwi lho. aku Iki jaluk to. Iya, wedok. jajal. Kowe ngaku wedok. Aja mong iki ireng kok lawu diwutu. Matamu. Matamu dhewe. Lah malah iya. Pene aku ireng ae aja mbok. Lihat karo dibecakin nyapa to. Gi kancamu ilang kalau Gi ngendi kae. Nyapa lho wong Nah, ngene. kae. Bu, hati-hati Bu. Nek betul mas-masan hati-hati mungkin diplurut. Masalah. Maksud iki Aku diomong ireng aku ora trimo. Iya tenan to. Aja sik Rinia to Mas, Rinia to jare. Aku ora Kok kowe ora trimo? Lah iki aku Iki dino iki aku mbelani awakmu tenan, Pak. pripun Mas? Iki ugi iki ireng apa ora benae? Ireng nek iki. Lah iya, tekono ugi iki ireng apa ora? Kuwi ireng. Lah iki kok terus molaku wong piye? Sumpah, kuwi ireng. Sik, ganti. Jadine ganti. Nyapa? Nek mepet ngono ganti. Gila. Lugo. Nek iki wis seneni wong, wong iki rong payu. Pepetno aku nang tengah ya. Nyapa ta? Pepet Nyapa no. Bin? Pepetno. Ora ya enak. Sik. Pepetno. Aku manut iki nek mepet aku. Gini ya. Mas. Kowe iki codak ngono gak krasa. Ora kok, Cing. Aku tak bedakne asli orane Nggih, bare nek karo Pak iki. Bu niki mau. Saiki ngene. Nyapa? Iki sarene. Pep. Kowe wis ditinggal kancaku, Pep. Heeh. Aku tak ganti milih kancamu. Ya ngeriki. Nah, kowe lungguh ngono. Heeh, welu gua. Ayo, wis ngijoli, Ngijoli. Wis, Ngijoli ya. Panitia dusun duwet mengke bayarannya Mas Bima jenengan potong setengah. Wes komentare penonton kesuwen. Nanti kene. Iki koprolono dobrok, iki moro. Dadi ayo. Siti karep ning ngono kuwi, ayo. Ayo.
Arka Belanda. Woi, awe.